Assalamualaikum. Menawi cara piyayi desa Sokawera khususnya warga Bonjok nek dahar enak niku biasane dahar lawuh nopo? Sambel terus goreng gereh, gesek. Oh, jui. Ya bahasa Meksiko gitu jui. Apa maning? Apete jangan lompong. Pantesan ki panitia mau Pak Haji Makrus ngendikaken warga Bonjok niku antusias banget nanggap mumpuni. Mboten namung urun secara materi, duit, pikiran, mental seluruhnya dikerahkan. Ana sing gawakna duren, ana sing uli-uli pete, ana sing gawakna apa maning niki Pak Haji? Peyek kok. Nganggo laku bro peyek kok. Wargane jenengan Pak Lurah Masya Allah berkah makmur niki mulane kula nderek seneng anggar wis di anu warna-warna pada urunan anak duren anak peten apa ya ngajine nanti jam 4 ki. Mudah-mudahan lancar barokah Allahumma. Dahar enak jere wong Bonjok sambel goreng gesek terus jangan lompong terus godhogan godhong gandul terus sambel telenjeng niku enak dahar mung gue wong Bonjok mung terima godhogan gandul terus sambel telenjeng karo jangan lompong disanten tapi jebule urip mulia mangano sing enak kue maksude wong sing seneng puasa. Wong ngempet nafsu urung puasa disit ngapurane wong nang sawah macul tengah hari panas nganti ngentak dikirim dahar lawuh nopo mesti rasane enak nggih mboten apa maning wong puasa wong biasa ngempet wong biasa nahan nafsu sekali tong-tong bleng adzan maghrib jangan lompong wong nginum seteguk air putih wong buka puasa bemarem nggih Bu nggih cuma ngapurane wong siki puasa wong mien ya puasa tapi nang apa puasane wong mien lebih ampuh ketimbang puasane wong zaman siki nek wong mien puasane jan temen-temen bener-bener nahan nafsu saking langkane daharan buka puasa ya mung saanane lah dina kiye urung sore urung maghrib segala panganan kumpul-kumpulna wis masak jangan lompong karo pete besi kepengin soto wis tuku soto gari kepengin bakso ana kepengin seblak tuku batagor besa some-somene nang omah wis ana es kelapa gari kepengin es campur es teler seteler-telere kabeh panganan dikumpul-kumpulna nggih Bu nggih. Mulane jaman siki wong puasa kuwi jan malah geragas. Kabeh-kabeh kepine diplok. Kuwi sing marakna akhire puasane ora ampuh, langka upase. Dadi puasane kuwi ora marakna mandi. Mulane dadi camat, dadi pejabat, apa maning esuk bupati arep dilantik. Pejabat dilantik dongane aja donga buka puasa dilantik dongane Allahumma lakasumtu wabika amantu ya kabeh-kabeh kepingine diplok ana aspal diuntal wesi dileg semen diuntut jembatan dikrikiti nanti kadal be diuntal na'udzubillahi min mulane wong jaman siki ki feelinge ora keasah, geragas. Nek wong mien ki feelinge keasah karena serba prihatin karena dereng canggih teknologine. Siki salat tahajud, wong mien ya pada salat tahajud. Wong mien malah nggone salat tahajud qiyamul lail bengi be karo rengeng-rengeng. Aja turu sore kaki ana dewa
nyangking bokor kencanane glendung nek wong miyen tengah dalu nggone salat tahajud, salat taubat, zikir maca Quran ana ing tengah wengi karo zikir rengeng-rengeng. Ana malaikat ana ing tengah wengi ya ke malaikat rahmat niku niteni karo piyayi-piyayi ingkang mangane enak, turune kepenak. Sapa wong sing turune kepenak? Wong sing seneng melek bengi sekali turu walaupun mung sedela tapi rasane marem. Kebiasaan melek bengi sih. Dadi saking ngantuke mung seliepan tok be wis enak banget ngene turu. Tapi nek wong biasa turu bae gegere be malah panas. Bokong banget ngoyot. Wong turunan be mlak klesat-kleset ora karu-karuan nggih Bu nggih. Tapi nek wong seneng melek bengi sekali ngeliyep rasane walaupun 15 menit mung seprapat jam rasane kepenake luar biasa. Niku sing dimaksud mangano sing enak, turu sing kepenak. Pemien gone melek bengi karo rengeng-rengeng. Lah siki salat tahajud tapi mandan kecampur belet. Nek biyen salat tahajud rengeng-rengeng zikir, hari ini kita salat tahajud pasang status salat tahajud guys. Ki sing marakna dongane ora pati ampuh. Dadi ora mandi ge. Ora nana upase. Bukti nyata. Biyen ora nana BMKG. Tapi nang apa angger maca mangsa wong biyen kok malah tepat. Ana mangsa ketelu ya mangsa ketelu, mangsa kepitu ya mangsa kepitu, mangsa kesanga ya mangsa kesanga. Lah saniki anak gluduk lang keudan. Pinter ngomong tapi ora kena nggo contoh, akhirnya gini ku upase langka. Seniki wonten BMKG tapi memprediksi cuaca malah salah. Soalnya nopo feelingnya nggak keasah. Selalu dimanjakan oleh keadaan teknologi zaman. Ya ora nyalana jere ora kena dibanding-banding nah, tapi na duren-duren roti-roti jere mbiyen ya mbiyen saiki ya saiki tapi na bedane adoh. Mulane dina ganti dina, minggu ganti minggu, ulan ganti ulan, tahun ganti tahun. Jatah umur tambah, dina suda kontrak urip ning alam dunya, menungso rugi tuna kejaba wong-wong sing beriman lan gawe amal kebajikan. Mulane wingi 2024 seniki 2000 selangkung karo kiai ra basa. Ulang. Jenengan jawab ya. Kayak gue baleni. Ulang. Nang kayak gue dadi nganti jam 4 subuh. Nang apa nanggone tumraping hitungan Jawa, bocah angger wis usiane 19 tahun terus 20, maka hitungan jumlah niku manjing mlebete teng likuran. Mulane ana seli, roli, teluli, patli. Kenang apa bar 24 ora 25? Nggih mboten? Ternyata menawi likuran bocah kok wis usiane likur berarti wis lingguh ning kursi. Wong angger wis jagong berarti wis kepenak, wis ora yab-yaban. Ora kesusu, ora brangas, tapi nek wis likuran lingguh ning kursi, ngajine luwih temenanan, golet sandang pangan ya luwih temen, sampai golet ngilmu luwih bener-bener serius. Karena nek wis likuran lebar 24 ora 25, monine selawe niku lagi seneng lanang wadon, selawe seneng lanang wedon. Mulane kawit umur 19-20 wis ngerti selawe ngrumangsani seneng lanang wedon, kawit umur 21 wis temenanan gone golet pengalaman.
Nek wis selangkung nah senenge langkung-langkung. Karena wis arep ngelirik lanang lirik wedon pada senenge kawit umur likuran wis persiapan. Beda karo zaman siki. Urung 20 tahun bocah SD wis lirik-lirikan. Malah SD pacar-pacaran be nggone ngundang ayah karo bunda. Jajal. Urung 20. Bocah cilik pacar-pacaran SD ku ngundangi ayah karo bundet. Jajal. Udah zamane sing edan, menungsane sing pada kebablasan. Nggih mboten? Na'udzubillahi min. Nek tumraping hitungan Jawa selawe lagi seneng lanang wedon mulane kawit usia likuran ngaji sekolah golek pengalaman lewi temenanan. Soale nek wis usia 30 wis seneng lanang wedon biasane wis nikah. Kawit enom wis lingguh ning kursi temenanan getol golek pengalaman. Soale nek wis usiane puluhan 30 40 agi dikrumut butuh. Nggih mboten? 30 tahun anake lahir babaran be ana operasi sesar kudu BPJS. Ora BPJS bayar pira 22 juta wong sesar. Dikrumut butuh usiane 40 sing mlebu SMA, sing lanjut kuliah, urung sing jaluk barang bayar kos dikrumut butuh. Tapi uniknya hitungane wong Jawa lebar 40 kok ora 50. Lebar 40 terus usia hitungane njur seket niku seneng ketuan. Seket seneng ketuan. What is a ketuan? A ketuan is a goblukan. Ya pokoknya sejenis nggak penutup kepala. Wong ketuan berarti lagi seneng nutup uan. Kenah nang Quran dijelasaken waman nu'amir hununakis fil khalqi. Wong didawak nang umure nah wis dikurangi nikmate. Usia 50 wis seneng ketuan, rambut putih, wis wayahe mulih, mripat lamur, cedak kubur, untune ompong wis enggal ngerong. Mulane bar 50 ora hitungane 60, bar 50 terus sewidak sejatine wayahe arep tindak mari ngendi? Lha kuwi pinter-pinter jenengan malah ngelus dada nyung sewidak kuwi. Jebule hitungan umure nang Jawa melu nderek Kanjeng Nabi. Karena Kanjeng Nabi kapundhut wonten ngarsane Gusti Allah yuswane 63 tahun. Mulane nang Jawa bar 50 ora 60, tapi sewidak sejatine wayahe arep tindak. Ning sing tua-tua rasa cilik ngati, umur sapa sing ngerti, sing nom-nom ora rasa kemaki. Wong siki jenenge mati ora dadak ngenteni tua. Isuk lari pagi jogging, sorene diantar kuburan be pirang-pirang. Malah sing wingi nang Kedunguter nyong ngaji. Kedunguter aku mboten iki Kedunguter. Oh ya tangga sebelah. Tangga desa sebelah ndi Kedunguter. Oh kana kulon. Wetane pundi? Nah kayak gue gelem ngajeng dadi nyong ngerti. Nyem iki takon kulon sebelah pundi jape ketok. Ngajine kayak karo tanggane dhewek. Kulone sebelah ngendi? Tang Kedunguter. Niku wingi kula ngas teng Kedunguter, Pak Lurah. Pak Camat. Nuwun sewu. Berarti Desember nek mboten tepat 2024. 1 tahun yang lalu. Ya kan wingi 2020 wingi 2024 siki 2020 berarti kan 1 tahun yang lalu Desember. Kula ngaji teng Kedunguter nembe dahar duren terus ngunjuk kopi. Pun daftar pengajiane kula nadar piyambake sing sedo niku ngesuk anak lanangku sing nomor 2 nek sunat sepitan nyong arep nanggap mumpuni. Pun daftar niku terus daftare nunggune 2 tahun, nembe setahun ternyata saking senenge mbok
dahar duren pas lagi musime njur ngunjuk kopi 40 dinten tenggene rumah sakit njur kapundhut jenenge sedo sepase ngerti lane sing nom-nom rasa kemaki fa idza jaa ajalluhum la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun lamun wis teko titi mangsa ajaling menungso gak bisa diundur gak bisa dicokno walaupun namung sesaat ternyata pati tekane ora disangka-sangka ora dinyana-nyana bisa panjenengan duluan mumpuni keri bisa nyong keri jenengan duluan monggo terus tekwalik niki dan ternyata ngendikane Kanjeng Nabi Allah akan mencabut nyawa kita disesuaikan dengan kebiasaannya Bu sing biasane maksiat diparingi umur dawa kuwi bon kon nglakoni tobat lah ahli maksiat diparingi umur dawa kok esi dadi gentho bae gentho belodong matine pas lagi ngrumus togel ana wong kana Cilacap ngarani tanggane nyong apa mulane maaf kita sing urip nang alam dunya ya ora usah herman kadang masyarakat ana sing ngucap kayak iki iya ya kayak gentho lodong dina-dina main dina-dina nang pos kamling nyekele ceki kok badane sehat-sehat bae ya malah jan bocah sukses kok nang Korea be anaknya jan bisa ngangkat derajate wong tua lah nyong kayak orang lakoni ibadah apa ya ben kaya tanggane nyong kae ora salat tapi sugih nah ngapa kok ana wong ora salat rezekine lancar ora usah herman nang kitab namanya Hilyatul Aulia dijelasaken Ar-Rahmanu huwal muhsinu ilal barri wal fajiri fit dunya ternyata Ar-Rahmanu welas asih Gusti Allah huwal muhsinu kanggo bagusi makhluk ilal barri kanggo wong-wong sing kelakuane apik wal fajiri ya kanggo wong sing kelakuane lacut fit dunya nang alam dunya jebule keterangane kabeh wong makhluk urip nang alam dunya diwelas asih nang Gusti Allah sing salat ya ambekan sing gentho ya nah dikira ambekan diwelas asih Gusti Allah ke sing amin-amin genthone bodho ke amine berasa niki ngajine gampangan bae lah men genthone dadi ngesuk salat dileparingi taubat kan saya pengerti ya Bu ya amin Allahumma dina nang pos kamling karo nyekel toret kitab sing ditata karo digeret monene teplek weh kasut teplek weh bedor Pak Camat nambahi teplek weh sangan teplek weh kenci malah Pak Camat gari mencurigai mumpuni dan yang mumpuni apal kiai dilawan kiai nasiki kudu pinter cerita ora kreatif ya ora payu mung sing penting omongane dijaga kena watil kal ayamu nudawiluha bainanas ngendikane Gusti Allah Allah niku mempergilir menungsa masalah kejayaan kelengseran ceramah kayak gini dina-dina Bu dina-dina diundang kok nyangkem nyong kican cangkem nyong ke kudu bener-bener dijaga lah siki ana wong gara-gara cangkem malah gara-gara bakul es langsung viral be pirang-pirang nah niki hati-hati pak jaga cangkem nyong teplek weh nganti gentho ya diparingi ambekan sing udu gentho ya diparingi sing ireng ya diparingi ambekan sing putih ya ambekan lah dikirane ambekan udu welas asih Gusti Allah
welas asih Gusti Allah niku jare kitab Qadrul Ghais ibarate rahmat welas asih Gusti Allah kuwi 100%. Alam dunya ki nembe 1%, sing 99% kenang akhirate. Menawi Mbah Watu Congol niku ngendikaaken welas asih Gusti Allah niku kalau diibaratkan umah, welas asih Gusti Allah kuwi umah seingsi-ingsinane, lah ngalam dunya ki nembe kesede urung sepira. Lah nang grana menungsa kok didolimi, jenengan disakiti, difitnah, dilarani nang wong. Jenengan wis ikhlas jan ngikhlasna, tapi jenengan ya kadang batin nyong kae urung njaluk ngapura be wis tak ngapurani. Tapi ke sing nglarani nyong kapan gone dibales jenengan Gusti Allah? Dene si sehat-sehat bae. Ora kaya nang TV Indosiar. Nyong ki dilarani anu secara nyata, lah ke sing dolim karo nyong kok malah sehat-sehat bae. Endi balesane jenengan? Tenang bae, Bu. Dunya ki nembe 1%. Memper bae ana wong gawe dolim kok rezekine lancar, sugih, bandane pirang-pirang. Karena tengalam dunya tok ngene ngrasakna, nang akhirat mboten kaparingan welas asih Gusti Allah. Malah kadang masyarakat ana sinambai iya ya salat babar plodas, pengajian ora doyan, wis ngomonge Allah, watake Allah, sifate Allah, urip maning. Tambahan ciri urip maning, ya urip lah. Wong kabeh diwelas asih Gusti Allah dikira lagi ambekan udawa rahmate Gusti Allah, welas asih Gusti Allah. Malah kalau dirupiahkan ambekane kita jebule larang regane. Dalam satu hari 24 jam kita ternyata ben bisa urip harus nyedot oksigen karo nitrogen. Padahal informasinya secara kesehatan supaya bisa urip kita harus nyedot 2.880 liter oksigen lan harus nyedot 11.000 liter nitrogen. Bahkan ternyata informasi terbaru dari rumah sakit, 1 liter oksigen harganya 20.000 rupiah guys. Nitrogen 1 liter regane 10.000. Jajal ke diping na 2.880 liter karo 11.000 liter nitrogen. Pinten? Pinter jawab akeh. Khusus ke tak hitungna jenengana. Ujarku kon melung rewangi mikir malah ku jawab akeh tok. Ibune jawab jenengan sing dibayari jenengan sing mikir. Oke, 2.880 liter oksigen ping 20.000 rupiah sama dengan 70 juta rupiah. Ditambah 11.000 liter nitrogen ping 10.000 sama dengan 111 juta rupiah. 111 juta rupiah ping ditambah 70 juta rupiah sama dengan 190 juta rupiah per dina go ambekane tok. 190 juta rupiah ping 30 dina sebulan sama dengan 5,5 miliar per bulan go ambekane. Aja gugupen tekan isrung tak tok 180 juta per dina niku ambekane kula jenengan kalau dirupiahkan per bulan 5,5 miliar. Ternyata Gusti Allah maringi gratis. Mboten kersa dibayar. Jawab maning buri alhamdulillah. Jan lega banget. Ning pada ora gelem dibayar, masih gane diparingi kok ora ngucapna matur nuwun. Ya Bu ya. Kebangetan temen gone dadi menungsa lalawora. Diparingi nikmat kula lawora, minimal ngucapna matur nuwun. Napa matur nuwune? Nglakoni syariat salat 5 wektu. Yang ngapurane ke sing buri miki genpro apa udu maulah. Soale jan lega banget Gusti Allah ora kersa dibayar. Yang ngapurane niki anu tok gentrok.
Jenengan salat Gusti Allah ora untung. Jenengan ora salat pun Gusti Allah ora rugi. Ning salat kuwi kan dudu masalah untung rugine Gusti Allah. Salat niku kan kita sing butuh karo Gusti. Butuh Gusti Allah. Kira-kira jenengan butuh Gusti Allah napa mboten? Butuh dikene ambekan ora kang Gusti Allah saking Gusti Allah. Mung gari kula panjenengan sedaya nggone matur nuwun badhe kepripun senajan sing salat ya diparingi ambekan, sing ora salat ya diparingi ambekan, tapi niki lah ben bisa bedakna endi menungsa sing syukur dadi hambane Gusti Allah karo sing ora. Soale maaf ngapunten, salat niku adalah kita lagi nglakoni sekolah. Halo. Halo. Bu. Salat niku kita lagi sekolah. Nek sekolahe pinter, anak ujian engko garape bener. Jenenge kepingin lulus dadi hambanya Gusti Allah, sekolahe sing temenanan, garap ujiane sing pinter, ben lulus nilene apik. Tapi kadang ana menungsa wagu tur aneh. Salat babar plotas, berarti kan ora sekolah. Bareng dheweke diparingi musibah ngucap ya Allah. Diparingi kuat nunggune napa ujian dening kaki temen. Sapa sing nguji? Sekolah ora ujian ye. Troken. Salu ala Nabi Muhammad.